Nek napa, Pak? Nah, manten wedok ki njaluk diudani, Mbak atau Mbak Buyayu karo Pak Gianto njaluk diterangi. Dadi terang Kok akan. saged ngantene njaluk diudani? Kan lek udan kan malah acarane anu to, Pak. Maksudnya gen adem suasanane ngono lho. Tapi udane sesuk ae ngono lho maksudnya. Oh, alah. Masa ora paham tak ketangdasmu. Asline ya paham, Pak, tapi yo piye ngono ae. Saja kaya ora ro ngono. Saiki menghibur masyarakat. Baik. Oh, sebelum menghibur tadi belum mendoakan Bu Yayu sama Pak Gianto. Ya. Nggih, semoga kagem Bu Yayu sama Pak Gianto diparingi sehat selamat wilujeng awet le momong anak putune seger waras panjang yuswanipun rezeki ingkang kathah barokah tur-atura ora loka. Nek malah kebak mugi-mugi diparingi putu sing kathah. Amin. Oh, pancen ya kono kudangane wong tuwa ki nek duwe putu ki cokol mongso nek putu metu wis sayange ki ditumplak nang putu timbang nang anake. Sok nek sama nek tuwek ngono kuwi. Sama sok nek tuwek ngono kuwi. Sok ben. Sok ngenteni tuwek to, Pak. Lah saiki Lah kula saleh kedah anak mungkin nggih sayange bapak ibuku nggih kalih anakku to, Pak. Oh, ngenteni aku tuwek. Iya bener. Rasa ngenteni kowe tuwek ya. Rasa ditunggu-tunggu. Nah, sing penting awakmu saiki sehat, waras, sukses, atimu seneng, atimu bunga. Wis kuwi tok. Ya, nembang apa? Manut nganggo tematen sekalian. Nah, manut. Ya, coba kaya ngapa? Bawa napa mboten, Pak? Ya bawa no. Sing niki mengke tibane sing rancak napa sing alus, Pak? Sing rancak, wong wis kamrursane wis muni iki jane ana pamundhut no, Ken. Ora kowe wis bos Danang yang punya kawasan Muara Baru. Judulnya Rindu Hatiku Koplo. Lagu ini khusus buat mempelai Mas Irfan sama Mbak Nadia. Semoga cepat dapat momongan serta jadi keluarga yang sakinah, mawadah, warahmah. Wis maringi kowe 1 juta rupiah. Rindunya hatiku, Pak. Rindunya hatiku. Ora tembang saiki engko keri-keri ora apa-apa. Nggih. Mosok langsung musik lah ya ora. Nggih, mboten. Bawa nono apa? Manut. Kula pengen nyobi lara sesigari, Pak. Lara sesigar. Nggih, bawane napa niku? Bawane sak-sakmu pokoke pelok. Nah. Bawane sak karepmu pokoke pelok. Oh, ya.